Belum kami suguhkan sebuah cerita, izinkan dari kami atas nama pimpinan kerabat kerja yang bertugas juga segenap seniman seniwati BRI menyampaikan permohonan maaf terlebih dahulu. Wabil khusus kami sampaikan kepada para sesepuh dan bini sepuh, pakar sejarah, pengamat cerita dan legenda, dinas budaya serta pariwisata, juga tokoh masyarakat dan tokoh agama. Apabila dalam alur cerita yang akan kami suguhkan terdapat sesuatu hal yang dianggap menyimpang, janggal, bahkan dianggap salah, sekali lagi kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin yang berbahagia, mengingat serta menimbang besok Bina Remaja Indah akan kembali melanjutkan show tepatnya di Desa Jati Suram Blok 1 Kecamatan Ciketung Indramayu. Untuk itu segera kami mengajak Anda guna menguak sebuah tabir misteri dalam satu suguhan mimbar cerita sepanjang malam. Sirian sing bakal
mengkonyumponi apa kang jadi tuna butuh kelawan sing dadi kujengan sekar juga mati bukerate arep dadi ketek arep dadi bajul sing penting enak ning dunya. Sepisan maning isun ngeningaken kelawan awakmu hantikaken atas apa sing dadi endering lamun toh ben-ben saliramu maksa inget apa sing bakal terjadi. Badan sekucur pepesten pinas tineng lebur baguseng rupa lan raga bakal sirna oranana kang abadi oranana kang bisa dadi gandulaning pitulungan ila kejaba jumenenge iman kelawan Islam uga suwijining ampunan saking Gusti Pangeran. Ambeda suwijining peristiwa ning sejroning pedaka wangsit mundu mesigit pedaka wangsit mundu mesigit pedaka wangsit mundu mesigit. Petaka wangsit mundu mesigit dalam serial Keramat Lawang Gua Dui. Wangsit mundu mesigit keramat lawang gua duit sebuah cerita yang kami gali dari serat caruban nagari lewat tembung kakawin dharma pakuneng jagat brahma kilap sanyatawa Tatsaka Mandalika Tirta Cahya Tan Pikarsa Giri Gede Gelap Jumawa. Dikala sudut pandang saling menghujam bumi pijakan menjadi api kesombongan lahar panas menerjang menguak tabir pertanda kehancuran. Cerita ini didukung bintang-bintang panggung BRI lewat kiprahnya Gunawan Wibiksana berperan sebagai Gandarusa, Amin Hermawan sebagai Kiratim, Bidah Bahtiar sebagai Kiwangaya, Jenggo Suwari sebagai Bajul Siam,
Hadi Soekardi sebagai Ki Bagong, Sandi Widyastuti sebagai Dewi Mayang, Titin Hermawan sebagai Wuning Sari, dan Eri Triana sebagai Nyai Jenang, Bodor Kondang Nan Kesohor, yang akan mewarnai canda dan tawa lewat dagelannya Wagandul Asep Tiru, dibantu oleh Watarso Dipuro. Tata Fighting, Juru Silat, Tembon Abilawa, Oyok Pangestu, Camang Muntio, Ebet Kridiani, Datuk Dartawiguna, Daden Prabakesa, Dodi Sonjaya, Mani Badawi, Lebe Repan Saputra, Ipin Saribin, Aju Salim, dan kawan-kawan. Ilustrasi musik Abdan Rustokim, tata suara Jundi Nur Alam, tata lampu Jun Junedi, tata dekorasi Sunanto Doble, Rere Ardiansa, dengan sutradara Bagus Sastra Saraka. Demikianlah hadirin pemirsa, mitra setia, bina remaja indah yang tercinta, Fremis cerita yang sengaja kami gelar dan kami persembahkan pada kesempatan kali ini. Akhirnya dari pimpinan BRI Den Anom Uus Kusnara dan penanggung jawab Kang Kuwudoni Haji Supagi Putra dan seluruh kru yang bertugas, mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran Bina Remaja Indah yang akan mengetengahkan sebuah cerita yang bertajuk Petaka Wangsit Mundu Mesigit dalam serial Keramat Lawang Gua Duit. Silir kinang angin gunung
separo anut nikula mula dulu kanggo Mas Wawan sing duwe mobil putih minangkane sing ditembang kajenali mamae Wawan sing ditembang mamae Rudi Ekti ngaturaken matur kesuwun mamae Wawan sing duwe mobil putih aja lop digawe ngamun maning pikiran mama tuan rumahnya mimit tuan rumahnya kadi apa warso sesepu BRI bapak remol sing ditembang Jionong, mapae Yuda Wong Telagasari, mamae Rapi sing ditembang, Bundae Rohim sing mirengaken, mama Mimie Tasya Eding, emanem mo meduluran. Thank you.
kedik abawar sewe kedik bapare mau aja meneng lawan buat bui tepatianan impungan set patok ciri wanci baca diri ketulis ke gawang janji ada di gawang minggu. Rasa kagen lawas ning jamane win butak rane ning tau aku tumeneling tempat iki takdir bisa dipungkir ciri wanci baca diri ketulis kegamaning janji mamae Rudi kedi. Nening senyatane aku lagi jagalan jumaga iwal bentuking bangsane aku punya banda penamungan mama kajiono mama ewawane kedik sing duwe mobil putih. Sing bakal nyesatakan kabe bangsa nilinui hang tipis ning imane bakal tekudak lawan aku tekuburik lawan bandane ngaku ayai dinok bundai dinok kange dijongkar wong dongkang aja nok lamun. Yen bangsa ning manusia ngerasa wetenge ngeli pasti pikirane ngali tunggak jati ning pesarean ngandeng asik model apa ketenger mangsa burungan mangsa burungan. Laning sembono aku ora bakal meneng suwening kene bakal tekaning bangsa ning manusia budak lawan aku wongkun menu lawan aku sore padang esuk mamai wawangan gawe katon sake bate. Bakal tek hajak lawan aku mumpun dadi batu rening aku besuk mengkone ngalam akhirat yeh bangsa ning manusia bakal tek juga lawan aku sampai yudangan mama yang tasya mimi. Mama mulai gede, mama itu
duwe wilayah Indramayu mamai wawane kedi sing duwe mobil putih aja lali. Bantaran setu patok nanggela sing dadi saksi laku lampah apa sing dari kerep tujuan isun wuning sana. Nah tapi atas segala apa sing mengko bakal terjadi atas dasar maklumat saking ajengan guru Kiai Mondo tepate ananing lawang dunya goa duit karena dianggap salah sawijining tempat keramat atanapi pasepen sing tentune banget gawe sesat lawan jalan pemikiran manusia urip ning alam dunia. Ya Allah Gusti Kang Kuasa, kesun mami mamae wawangan sing duwe mobil putih sarang mamaru die kedik sing duwe wilayah Indramayu mabawaso minang kene sesepu BRI jalani bab pare mole kedik kang kaji ono kedik mamae rapi kedik papa yudane kang gumimi kaji kuslina wong becik pasti ketitik mamae wawan matur kesun. Apa sih bener ketepatan kelawan apa sing dari rentek batin kelawan perasaan wuning sari bahwasane lawang dunya gua duit tepate yakning tempat kia karena langka maning tempat sing dadi jug-jugan wong-wong sekitar setu patok nanggela tentune cuman sawijining tempat kia bahkan jelas katoning mata bahwasane serana sesaji sing mengko bakal dituju kelawan ditempu wong-wong sing duweni pikiran salah muja ananing lawang dunya gua duit. Apakah memang benar sing dadi kenyataan bahwasane ning lawang dunya gua duit iki tempate banda penawuran banget penasaran wuning sari. Sekaro kiri gambare watu wilan pisan kaya kaca senajan ning lair mungkiri ning batin pasti ngaku widinari-nari blibis kali sing duwe mobil putih minang kane mamae wawan mamaru di minang kane sing duwe wilayah Indramayu ajarani mama tuan rumah mimi tuan rumah kedi papa yudai kedi mama kajiono mimi kaji carini mimi kaji kuslina aja somlamu. Kelawan cara muja ananing bangsa penawungan motong kompas jalan lintas pengen seneng urip ning dunya lang kalian sing ditempu ananing tempat pasepen. Apa sih manusia urip ning alam dunya kiwis kewalik ning pikirane apakah ora wedi besuk lamun tau wis mundur saking alam dunya
apakah memang wong-wong sing orang duweni iman masih ngarepaken kelawan banda penawungan? Ajengan Guru Kiai Mundu. Ngolong matamu nang-nang sekecapri bisa ngucap ning sapasun jaluk tulu siling mamai wawan mongkong masih kesanding bareng mongkong lagi barengan sesepuh langgeng sarya kediksing ditembangi mama tuan rumah mimi tuan rumah kedik ayah edenok bunda edenok mamai wawan aja sawis mentok tapi ya setitik akeh ngerasa kakening kang ilang liren sedelan bari gawe tenaga anyar arep ngormati sing duwe hajat sekeluarga wabil khusus kanggo wong Telaga Sari sesepuh Telaga Sari Langgeng Sari ta kan Langgeng Sari iya mamaku mimiku wene keding wabil khususnya sing lagi live streaming bareng kanggo Mimi Haji Kuslina Papai Bayu Mimi Haji Carini Nok Cinse Peswawan sing duwe PIP Nok Tia Amora Bundane Api Nok Suntini Aawawan Nok Nana Angela Keding ayo angrus dihormati khusus kanggo sing duwe hajat sekeluarga para ketinggalan kanggo Ang Yunus Keding terutama maninge kanggo walurah cok singkaya thank you.
Kuning sari kok kon bisa ngelurusakan dalan pemikiran yang manusia. Ya Allah Gusti Kang Kuasa, rasakan kangen atas segala pandangan mata isun yang waktu ini. Apa sing bakal terjadi? Ladalah semorat cahaya yang apa iki?
Anissa. Gadis pujaan lawas, jangan tega ninggali Anissa. Anissa, Anissa, kok ngentut? Besar rezeki sororong pam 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 pam, bunga ingati sororong pam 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 pam, ayo batur-batur pada sesenangan, bunga pikiran luruh hiburan. Langsung kene dasar rezeki sarang pam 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 pam, bunga ini hati sarang pam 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 pam, nafsi galara goyang di sana aja main layan nak menang bayar karo kakak mak langsung kene nak dewe nak simpie laura ini aja mustina. Lagi jaman, lagi jaman kemajuan, muda-mudi, muda-mudi hiburan. Bina remaja, suki hingga limani. Mas Yun, lali mendiman yang jadi surah Anissa. Melu ayo nak angkos dewe. Lagi jaman, lagi jaman kemajuan, bina remaja suki hingga lima di benar-benar orang bisa diumbar sekarang ini ya bangsa yang penyambut tak sempurnakan wujud sana. Bismillahirrahmanirrahim Allah wabar suara nebli awar karo tabuan. Astagfirullahaladzim. Alon ki alon. Takdir pipis sedih pungki ingir ciri wanci baca diri tulis kegawaning jenjing adate di gawa minggat cirine di gawa mati mias tunduk tekaning waktu pangapura ki pokat dianggap lancar pokat dianggap kurang sopan maklum kulaki wong anyar dawuh pisan nyambangi ananing lawang dunya goa duwi ki lamun awe weruh sapa sejatine kisana mamai wawen tandurarang pinyulaman dirunjang mangsa urung yang penasaran kunci sing raksa sing jejaga ning kramat gua lawang duit
tepate ning Bengawan Setu Patok Nanggela. Mama kaji ono ekdi. Sing ditembang singaran dunia pendeman banda penawungan sing selama kian bakal tek serah kening sapa bae sing muja lawan ratu ning bajul sing raksalan jejagan ning Bengawan Setu Patok Nanggela. Wong bener pasti ketengah, wong becik pasti ketitik, sapa nandur pasti ngundung. Duduk hari sira tekam rene, apakah tujuane pengen muja ning bangsa ning ratu ning bajul sing ana ning keramat lawang dunya sing disebutaken lawang duit. Kanggo mamai Rudi kedik minangkane sing duwe wilayah Indramayu, mamai Wawan sing duwe mobil putih sing ditembangi cuman sekedar pengen ngawerui kahanan sing terjadi ananing gua lawang duit. Pengen weru kahanan ning gua lawang duit ya. Sekedar penasaran kulaki penasaran karena akeheng bebaturan sapa bae sing wis mlebu ananing gua duit balikin gawa dunya pirang-pirang okay. Mama kajiono mama etasnya mimi etasnya aja lamun awe weru gaki pelawan cara priwe lan terus apakah mengko kulaki dunyane beli bakal entok-entok lan terus apa sing dari perjanjian kuno ki perjanjiane karo Nyai Ratu Mayang.